Dan. Renang. Nanti le. Renang. Lihat sini, lihat mama. Renang nggak ya? Nanti ya. Nanti. Damai dulu deh. Gratisan. Duluran di kolam renang gratisan ya guys. Gratis. Zah. Aja kemayu loh we. Ayu ya. Cantik kan anaknya. Bensin. Sampai ini aku kejedot. Kejedot. Aku ya kejedot. Woi. Tunduk bareng. Kita kok. Apa mbak? Kayak yang ngono pas mbak motor. Yo ya, ngwengkel yo lek duri ya. Heeh. Takon nyekel terusan. Lame no. Parkir masuk mlebu. Oh, lo. Kayak lo ya mobil ya. Ini pengen tadi ngene. Ya, cuma bisa ya. Aku tahu renang. Ajeng mriku, Wak. Kono ya ora apa-apa lho. Yang muni. Enggak sedeng kono. Mobilnya kan metu. Ini kene pinggire. Konggen. Iki meh dulur kuwi. Ndang salen no. Boleh kae lho. Lara. Male. Ora nggowo bare mau. Lebune ki mau enggak bayar mergo dilure. Nah ya. Diamping wis sing tuwek wae not awakmu. Kali ini enggak not. Oh, jedinge iki lho, jedinge not. Tidak. Induk tuku mie. Daya salino ya. Bojone sama nanti Mas? Emah? Oh turu? Iya anak-anak ini. Hongkong Mas? Cuti. Balik di mana yo? Ki tanggal 8 budal nih. Lha iki jajan luaran ta kaya iki. Ayo. Endi ya? Sehat Mas? Panggah pasiran. Oh Mas? Bene Mas iki bayar Mas iki. Lebih ra bayar. Jondok be. Ora bayar. Kono bar aduh.
Oh. Nah, ini bisa cepat loh. Oke. Apa renang sih? Adem. Oh iya ya. Nunggu. Ini nunggu. Lho, aduk makmi. Ayo. Masuknya 5.000 ini. Ane Blitar Park. Taman Park opo-opo. Sentul. Sayangku juga nggak bisa. Rasa sayangnya friend. Mbak berapa aku? Bisa boleh jual. Habis bukan 20. Yang itu siapa baru gitu? Apa suwi motor gitu nih? Sering bandu. Dandi ya. Ya wes jo guys. Pas yo nek les sing delok oke jenenge mana-mana. Ojo sik. Iya. Karo kece saya. Tak ngirim. Mas Dodo ya. Kono. Ngene po enake. Masuke 5.000. Ki saya buka, Mas. Jahat yo. Cemplungnya kene lho sangkene. Bukan. Nomburinat no. Ayo dong Sandra. Masuk iki. Iki kesana dong burinat, burinat. Bose. Kole nyabrang dhewe ya? Heeh. Kae wis. Mbak, sik Jil. Bose. Apa? Iki mae anake tunggale bapak kuwi. Gratis mungkin. Ayo. Cio-cio ki ning anu sekolah. Ana lagi ki menangan, kok bikine ra teko aku ndek paketan. Piye mana? Aja pateni jarene paketan piye, guys? Yo. Nyala Mas Dodo. Teko kono. Teko? Teko. Oh, Dodo sapa no? Aku. Ya jogres. Ora lo. Ya iki ngontene ya. Ndi? Mas Dodo. Pasukanmu teko iki. Sak aja. Ora abisen aku dong gitu. Sedok masih. Oh, perkara abisan. Ibu nggoyo. Bau gitu. Wah, Aku dapat keripik kok. Enak. Lujune Malaysia, Mas. Bajine lho. Cuma kok rasa lama karo ponakane piye to? Iya, iki lho Mas, guys. Mas. Iya kamera. Apik, Mas. Lah kaya Iki tomamu dhewe. Enak. Mas aku video iki Ah, perasaanku seru main perasaan. Kok enak ngene wae. Teko iki ne. Ini di omah ini. Enggak ditan ae. Sopo? Mas, Jerene Gak ditan. Malaysia. Ah, balik kan. Kapan nek Iya oleh saulan iki. Oh, salah. Lah sampean ono ndekne ya? rodane ora enak Mas jan. Pas pohren ninggal ya. Kene karo Balik Mas yo. kene karo kono padha to? Ngendi? Karo me Ciduk ngetan kon. Oh, jiko anu Pak Gambar. Aku pesen Pak Gambar tak jiko lho. yong kok. Nang omah. Aku sekaliku sok. Ini Pak Polat anu nang omah to. Sapa? Oh ya ya.
Nek enggak pas anu makin ana umure. Yo mas. Pohri arep tak jan rumahku sik, Bu. Ajak ke rumah Krondino pas. Oh, ngejak turu kono. Ning kapan? Pohri, Pohri. Pak Ri. Ngejak turu rumahku tapi urung tak jimo. Cici. Urung tak jimo. Kemayu wae. Kemayu ra ajak dulu. Ini apa ini? Nyapa. Ayu lo tadi kemayu. Ayo tadi. Ayu tadi kemayu jelas lah. Loro lah. Kena mah bijine. Kok. Aku sekaligus. Ini yang taman Sentul nih toko bakso iki lho. Ndak mudi to. Masih gekno, Mas. Kene Sentul, Mas yo. Ini biro-biro tuh. Lho kirit. Cah cilik kok. Pelanggaran ya. Kena pelanggan. Langsung mati. Wes. Ora. Kena. Ojo live neh mati. Ya aku niku. Pelanggaran mah wis aja terus ya. Bebarenang sono, Mam. Nana perosotan dhisik. Menan perosotan dhisik. Itu apa terus Tahunnya enggak ya? Ayo gekno mau. Kosek jering. Sabar. Ayo gekno. Kamu sabar. Sabar, aman to. Kecap pedes. Aku kendalnya loro. Siapa sih? Loro. Roma telu. Siapa sih? Asura. Anda geon. Penjimuk dede ya. Mas, Ayo simuk dulu. sama ini. Oh iya. Mas ora nek lontongnya, Mas. Enggak enak. Angamu tomine kok. Napa? Tak dikek kursi. Kursi. Kursi apa? Bas es nek. Ini enggak enak. Enak enggak es ya? Es. Ah, enak Mbak iki kan hijau iki. Oh, es nek. Kon anu Mas itu ora iso ya no. Nggih. Budal kayak cuk Mas ini. Jam 10-an. Hmm. Iya. 10.000 nat. Wah, entek nat. Aku piro ya? Anaknya diurusi lah anaknya. Oh, anaknya nanti mau dolanan dhewe. Mbak sama sih bakuan tadi. Mangga, Mas. Wah. Sone iki yo, main dulure neh. Gratis kok bayar nih yo. Wah. Guyon. Ini banyak ya ini. Wah, entak, Nduk. 11 kok. Oh. Mas. Dudumu kurang panas. Dudumu kurang panas, Mas. Bah, ora ngomong kan mau begitu iki. Oh, gentenan no. Tidak boleh begitu ya. Barenang mak mbak supah jan mantap ya. Ndak minggu rene nduk enak nduk. Dolan. Halo Mbak. Oh. Sama ngomongin enaknya kon ngene goreng petang 10 ya. Piro iki? Wah, anu ki Mas 12. Soalnya saya. Saman piro Mbak Nit? Kan kira sindang coba apa? Ini gorenganku mak pek, Mas. Kok dolan buanter ya? Mas apa penanganmu? Maksudnya? Kena aja. Sesuatu menurut kamu. Saling gimana? Unjuk kok, ya kan? Ya ojo kono ya. Goreng ajak nih. Mau? Kah, Apa? goreng ajak nih. Beh. Pansan. Sapi kok, rumah sapi. Panasan apa cuwilik? Oke, sabar ya. Sabar ya. Wah, bendamu enak loh. Tapi gede. Apa? Enak Rai, enak. Enak Ranot.
Cas loro ke wareg man minta toli entak. Sapa sing ngenteni jenengan tak? Nek toli entak mo. Duit sak sendok tak pangan. Oke, udah mainan munggah tingkat deh. Nduwur deh. Le. Kene kene. Hilang. Aku jarang iki lho bojone Zani. Wah, tuh song lancar gini. Nama bakar Mas. Nama. Sama rapi udah enggak, Mas. Oh, boleh ndayu anak? Mampa tahu, jodoh bojone ngetak. Golek opo nih? Enggak. Iki me dulure ya nggih Rasa apa? krepes. Mas rasa coklat 2. Sama minta rasa apa, Le? Oh, coklat 3. Si satu coklatnya sama keju. Oh, campur kena ya? Kena mix sih. Coklat tiga satu. Ini Mas satu enggak apa-apa Mas sing liyane anu. Iya, stroberi. Apa? Nah. Zero nah. Ya mainan nang. Ojo. Stroberi. Ngawur keju ra? enggak Sama keju. bar iki sik adoh neh dolanan. Cara nggih piro? 9. Silakan oleh. Kene gitu. Sini Adil. Lah Cio tekan dhuwur lho. Iya kok dhuwur kok nanti yo. Oke, aku gak dulu. Lek melu sampe bali gelar jono. Gelar jono prepes. Ini dia kayak. Kadang. Oh, Mas. Siapa? Sama stroberi no. Nih kene. Pesanan ini. Pesenan disuwi ya dhewe. Balik nah. Ini ya nih. Apa ya? Antri ya. Pengen tanya antri gitu loh. Ayah Micos. Nyamu ya. Nah iki krepese mesti enak. Bemi lagi krip apa kena ya? Bemi lagi apa nih? Apa gambarnya enak? Sepundak. Ini kamu lebok aja anak orang ngerti gaul loh. Emah aku. Ya. Apik dilebok nih lho, Za. Lanjut. Kenan aja. Kok malah sandal toh? Ya. Cie. Apa sih kendang sedane ya. Tema deburi mata. Jir saju ngawu to, Jir. Oke. Kameranya enggak tuh. Kameranya enggak ngene baca. Pas aku tak ya. Iki video lho, Za. Nanti pasar no main. Main yang biar mereka bisa loh. Masa? Itu wes nih ono kono. Ben tahu pada glek ini gini di enak-enak ya, tuku ya. Lali ya. Ya semeteng iso loh. Metengi tole kok ya. Oh. Dia minat Aku keturunan. enak pal.
Enggak lah Bemi lek gaya Pak Gambir enak. Yung. Enak ya. Kembri. Isi ini nyampe ya. Panganane dipangan bareng-bareng, bareng-bareng. Oh iya kan? Bareng-bareng. Pinggir. Kan bunga. Enak. Enak. Aku pengen dijanji kok Pak Gambir aku. Pinggir. Enak, Dok. Tanu kan nduk ning ndikane pondok kono kae ya, pelo. Rasa apa ya, Mas? Ndak kembebik kan Oh, Dok. Rasane apa? lho kena kemejar wae. Dari apa, Re? Aku lah sampe sungu dirubung. Gapemu lho, ora kena. Ya apa toh ya? Ini kayak. Nungguin apa toh? Wih, gitu deh. Lah, kok gini. Lelas. Wiya rong tau-taune mangan ku tawar ah. Ini ki? Yung. Rong tau-taune mangan iki wetenge dhisik. Ngurung tau-taune mangan sama wetenge lara slemet-slemet. Ya kene renek kali kok, enake WC kok. Lha iki ya kulino kan ngengek kan ning kali ngene WC. Enggak iso. Lah, Belani. Nah, lu ingetan kayak mau lo sewat dong itu. Lera. Apa rasa apa? Aku Oreo. Ya rasa bingung teko ni. Jere kopi, ora nek rasa kopi. Ora nek kopi ya. Enak. Lorongkas Mas, rasa Oreo. Ki hasil iki. Berarti Le, enak le. Oreo 3. Ya. Nah, Dok, sampe pelaratan Dok. Yung, Dok, Dok. Kaya lambiku reget Ya. lho. Seneni ini nanti. Oh iya kemayu ya. Gerek mangan ah. Sini ki. Balik no kan? Mene berarti lek izin mangan ini tapi lek duwe cedek. Lah ora bisa mangan nek kancane berarti ora izin. Bantuan ya. Mau tinggal reget lambiku mak seneni. Enak yo. Cedek le? Kancane kan tadi. Ki Oreo. Oreo, Mas. Nggih. Nggih ya piye ya? Tekokene lagi iso. Kuwi mbiyen sing mareke jirane Bekmi ya. Apa nih? Sing mareke ngene iki. Ora. YouTube. Masa Mas lo ke YouTube, Mas? Mana orang tahu nggak, Mas? Kurang tahu. Orang tahu? Lah berarti aku orang tahu-tahu nih nggak Mas aku ini. Ya awalnya anak Pak Potarno. sapa? Ika. Ika. Oh. Karena ora gelem lanjut. Jadi terus ngene. Ning kene iki ya. Cuma adonane beda. Terus. Akhirnya aku ndelok YouTube karo ini akhirnya iki nemu. Wah, tak kira si marai Bekmi kan gini ge jelonane anu kan enak. Anu, Pak Gambir. Pak Gambir kan enak. Foto didak ini. Apa beda ya? Beda wae jelonane Mas yo. Ceblok. Pak Gambir akeh ndoke. Aku mau ya ceblok. Oleh Ika lek baku enek rombonge ngene iki. Iki rombonge kae. Terus sama tuku. Enggak telaten paling enggak. Oh, dia telaten ke dening pabrik. Akhirnya ning pabrik rokok lho. Dah nomor yo. Dia pacar dong ya? Sama yu TikTok kan barang kok. Duwe ya. Ora yo. Ya? Oh, taruh ya? Gue ada. Dia enggak balik rombonge. Iki apa liburan tahun baru kita ada ning luar Gapura kono. Kalau pulang di mana? Oh, Gapurane iki. Oh. Pintu masuk kae. Biasane yo go balik. Ora dicene masuk ya.